Bismillahirrahmanirrahim. Wal kismu ta'i panduman atsani kang kaping pindho minal mukhassisi saking perkara kang naksis iku munfasilun taksis kang munfasil. Aima tegese perkara yastakilu kang dhewe apa ma binafsi kelawan awak dhewe nima min lafdzin saking lafat au ghairi utawa liyane lafat. Faya juzu mongko wenang fil aso ing dalem kaul aso. Apa taksisu nertentuaken bil akli kelawan akal sawane iku padha uga akana ana ta utawi yen to ana apa akal iku biwasitatil hisi kelawan lantaran indra min musyahadatin nyatane ningali wa ghairiha lan liyane musyahadah minal hawasi nyatane pira-pira pancandriya adzahirati kang pertelo ambidunia utawa kelawan tanpa wasita tilhisi fal awalu mongko utawi kang kawitan biwasitatil hisi iku kakolihi ta'ala kaya pengendikane Allah taala firahi ing dalem angin al mursalati kang den culaken ala adin ing atasi kaum ad tudamiru dawe tudamiru ngrusak apa rih kula syai'in ing saben-saben suwiji-wiji aitu likuhu tegese ngrusak apa ri ing kulasek final akla mongko temen suni akal iku yudriku nemu apa akal biwasitatil hisi kelawan lantaran indra ay al musyahadati tegese peningal ma ing perkara la tadmira kang ora ana ngrusak iku maujud fi ing dalem maka samai kaya langit wasani utawi kang kaping pindho bidunia iku kakolihi ta'ala kaya pengendikane Allah taala khaliqu kulli syai'in utawi Allah iku zat kang dadekaken saben-saben suwiji-wiji final akla mongko temen suni akal iku yudriku nemu apa akal biddarurati kelawan darurat anahu ing temen suni Allah taala halim walur sapa Allah iku laisa ora ana sapa Allah iku khaliqon kang dadekaken li nafsihi maring awak dhewe ne Allah wala li sifati lan ora maring pira-pira sifati Allah adzatiyati kang bangsa zat wa ka qoulihi ta'ala lan kaya pengendikane Allah taala wa ilahilan iku keduwe Allah alan nasi ing atase menungso hijul baiti utawi nuju baitullah man rupane wong istatoa kang mampu sapa man ilaihi maring bait apane sabilan dalane final akla mongko temen sune akal iku yudriku nemu apa akal binadri kelawan angen-angen anatifla ing temen stune bocah wal majnuna lan wong edan iku layadkhulani ora manjing sapa tiflan majnun li adamil khitabi krana ora anane khitab wakilalan den aturaken laya juzu ora wenang apa zalika mengkono-mengkono taksis bil akli li anama krana temen suni perkara nafa kang nafeaken apa aklu akal hukmal ami ing hukume am nafi'aken anhu saking ma iku lam yasmalhu ora mengku ing ma apa la amu am it latasiu krana rasah apa iradatuhu ngarepaken ma wa dzakara lan nutur apa aslu kitab asal jamul jawame anal khulfa ing temen sune persulayan iku lahdziyun bangsa lafat wa filan iku tetep ing dalem khulfun bahsun utai pembahasan zakar tukang nutur sapa ingsun ing bahsun fil hasyiyati ing dalem kitab hasyiyah wali hadalan krana iki bahsun tarok tuhu tinggal sapa ingsun ing khulfu huna ing dalem kene-kene kitab wa bimalan kelawan perkara takororo kang dadi tetep apa ma ulima den weruhi apa anna taksis so temen sune taksis bil akli kelawan akal iku syamilun mengku lil hisi maring pengrasa kama kaya perkara salakahu kang ngambah ing masaba Ibnul Hajib Imam Ibnul Hajib lianal hakima krana temen sune kang ngukumi fi ing dalam hisu iku inama huwa embesine utawi hakim iku ala aklu akal fala hajata mongko ora ana boto iku maujud ila ifradi maring ngijekaken hisu bidzikri kelawan nutur khilafan alinulayani lima maring perkara salakahu kang ngambah ing ma apa la aslu kitab asal wa ya juzulan menang fil aso ing dalem kaul aso apa taksisul kitabi naksis Al-Qur'an bihi kelawan kitab ai bil kitab itu kese kelawan alkitab wa utawi taksisul kitab bihi iku minta sisi qot'in saking naksis dalil kang qot'i min taksisi qot'il matni saking naksis matan kang qot'i bi qot'ihi kelawan qot'ine matan kelawan bangsa qot'ine matan kata sisi qouli ta'ala kaya naksis pengendikane Allah taala rupane wal mutallaqatu ta pira-pira wadon kang katolak iku ya tarobasna ngenti-ngenti sapa al mutallaqat bi angfusihin kelawan pira-pira awak dhewe ne mutallaqat
salah sata kuruin kelawa ing dalem telu pira-pira sucenan, ing dalem telu pira-pira sucenan asyamili kang mengku apa kauluhu lil hawamili maring pira-pira wadon kang hamil wali ghairil madkhuli lan maring liyane wadon kang den dukhul sapa bihina al biqaulihi den taksis kelawan pengendikane Allah wa ulatul ahmali utawi pira-pira wadon kang anduweni wetengan iku ajaluhuna utawi mongsone ulatul ahmal iku ayadona yen tong lahiraken sapa ulatul ahmal hamlahuna ing wetengane ulatul ahmal wa biqauli lan den taksis kelawan pengendikane Allah ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina idza nakahtum ing dalem nalikane nikah sira kabeh al mukminati ing pira-pira wadon mukmin summa talaktumuhunna nuli megat sira kabeh ing al mukminat min qabli antamasuhuna saking sadurunge yen to jima sira kabeh ing mukminat famalakum mongko ora ana iku keduwe sira kabeh alaihinna melarat ing atase mukminat min iddatin utawi iddah tak tadunaha kang milang-milang sira kabeh ing iddah kang milang-milang sira kabeh ing iddah wakilalan den aturaken laya juzu ora wenang apa zalika mengkono-mengkono taksisul kitabihi liqali taala krana pengendikane Allah taala wa anzalna lan nurunaken sapa ingsun ilaika maring sira adzikra ing Al-Qur'an litubayina krana yen to mertelaaken sira linasi maring menungso ma ing perkara nuzila kang den turunaken apa ma ilaihi maring nas fuwido den pasrahaken apa albayanu mertelaken ila rasulihi maring utusane Allah wa taksisu utawi nasis iku bayanun mertelaken fala yasulu mongko ora hasil apa bayan illa biqauli angin kelawan dawuh Kanjeng Nabi utawa Rasul kulna ngucap sapa kita waqa'atu miba apa zalika mengkono-mengkono taksisul kitabihi apa zalika mengkono-mengkono tahsisul kitabihi kama roaita kaya oleh ningali sapa sira atas tadi itu fa in kulta mongko lamun ngucap sapa sira ya tamilu member apa atasi sunasis biwari dzalika kelawan liyane mengkono-mengkono kitab minas sunnati nyatane hadis kulna ngucap sapa kita al aslu utawi asal iku adamu ora anane taksis biwari dzalika iku adamu ora anane tasis biwari dzalika wa bayanur rasuli utawi oleh mertelaken rasul iku yasduku beneri apa bayanur rasul bibayani ma kelawan mertelaken perkara nuzila kang den turunaken apa ma alaihi ngatasi rasul minal kitabi nyatane Al-Qur'an wa qad qala hale teman-teman dawuh sapa Allah taala halim maru sapa Allah wa nazzalna lan nurunaken sapa ingsun alaika ing ngatasi sira alkitab ing Al-Qur'an tibyanan krana dadi katerangan likulli syai'in kedue saben-saben suci-wici wa ya juzulan unang fil aso ing dalem kaul aso apa taksi susunati nertentoaken sunah al mutawatirati kang tumpa-tumpa wa ghairi halan liyane mutawatirah biha kelawan sunah ai bisunati tegese kelawan sunah kadzalika kaya mengkono-mengkono mutawatirah kata sisi khabari sahihaini kaya naksis khabari Bukhari Muslim rupane fima iku tetep ing dalem tanduran sakot kang ngirami apa sama'u dan al-usyuru utawi 1/10 zakate den taksis bi khabarihi kelawan hadise Bukhari Muslim sahihaini laisa ora ana iku fima ing dalem tanduran duna khamsati ausukin kang saandhape 5 pira-pira wasak apa sedekah zakat wakilalan den aturaken laya juzu ora wenang apa tahsisus sunnah biha ora wenang apa tahsisus sunnah biha li ayati wa angzalna krana ayat wa angzalna lan nurunaken sapa ingsun ilaika maring sira adzikra ing Al-Qur'an kusira den cendhek apa bayanuhu kapertelani rasul alal kitab ing ngatasi Al-Qur'an kulna ngucap sapa kita waqa'atu miba apa zalika mengkono-mengkono tahsisus sunnah biha kama kaya perkara roaita kang ningali sapa sira ing ma
ma'anahu ing dalem sarta temen sune kelakuan iku lamani ora ana perkara kang nyegah iku maujud ora ana perkara kang nyegah iku maujud minhu saking taksis liana huma krana temen sune sunah loro iku min indillahi saking ngersani Allah kala dawuh sapa Allah taala halimul sapa Allah wa mayanti kulan orang ngucap sapa rasul wa mayanti kulan orang ngucap sapa rasul anil hawa saking kekarepane nafsu waya juzulan menang fil asohi ing dalem kaul aso apa taksisu kulin retentokaken saben-saben siji minal kitabi saking Al-Qur'an was sunnah lan hadis bil akhori kelawan menehi fal awalu mongko utawi kang kawitan iku kataksisi ayatil mawarithi koyok nasis ayat kang mertelakaken pira-pira warisan asyamilati kang mengkulil waladi maring anak al kafiri kang kafir bi khabari sahihaini naksis kelawan khabari Bukhari Muslim layari ora bisa mari sapa al muslim wong muslim al kafiro ing wong kafir walal kafiru lan ora bisa mari sapa wong kafir al muslima ing wong muslim fadza mongko utawi iki taksisu ayatil mawarid iku taksis bi khabaril wahidi kelawan khabar wahid fabil mutawatirati mongko utawi taksis kelawan khabar kang mutawatir iku aula luwe utama mongko utawi naksis kitab kelawan khabar kang mutawatir iku aula luwe utama wakilalan den aturaken laya juzura wanang apa tahsisul kitab bil mutawatirati kelawan khabar kang mutawatir al fi'liyati kang bangsa penggawe binaan krana jenengaken ala kaulin ing atase pendapat yati kang teka apa annafi lar rasuli temen stune penggawene Kanjeng Rasul iku layu khosisu ora naksis apa fi'lu wakilalan den aturaken laya juzura wanang apa tahsisul kitab bi khabaril wahidi kelawan khabar wahid mutlakon kelawan mutlak wa illa lamun ora laya juzu laturika mongko yektine den tinggal apa alaqad iyu perkara kang bangsa mesti bidzoni kelawan perkara kang bangsa penyono kulna ngucap sapa kita mahalu taksisi utawi panggonane naksis iku dilalatul amin nuduhaken am wa ya utawi dilalatul am iku dzoniatun bangsa penyono wal amalu utawi ngamal bidzonini bidzonniyaini kelawan dalil dzon loro lawan dalil kang bangsa dzon loro iku aulalu utama min ilgha ya hadi mati nimbang ngengguraken salah sijine dzonniyaini wakilan den aturaken ya juzu wenang apa tahsisul kitab in khussa lamun den taksis apa ambi munfasilin kelawan perkara kang kapisah kelawan dalil kang kapisah lidhu fi dilalati krana apese oleh nuduhaken am hina idzin ing dalem arikalane in khussa wakilan den aturaken apa ghairu dzalika liyane mengkono-mengkono in khussa wasani utawi kang kaping pindho iku kataksisi khabari muslimin kaya naksis khabari Imam Muslim al bikru utawi perawan bil bikri zina kelawan perawan iku jildu miatin den jilid kelawan 100 asyamili kang mengku apa khabar lil amati maring kawula amat bi qauli ta'ala kelawan pengendikane Allah taala den taksis kelawan pengendikane Allah taala fa alaihi mongko iku ing atase amat nisfuma utawi separone perkara alal musonati ing atase pira-pira wadon kang kareksa minal adzabi nyatane siksa wakil lan den aturaken laya juzura wenang apa zalika mengkono-mengkono sani liqouli ta'ala krana pengendikane Allah taala litubayina supaya mertelaken sapa sira linasi maring menungso ma ing perkara nuzila kang den turunaken apa ma ilaihim maring nas ja'alahu ndadekaken sapa Allah ing Kanjeng Nabi mubayyinan ingkang mertelakaken lil kitabi maring Al-Qur'an fala yakun mongko ora ana awal kitab Al-Qur'an iku mubayyinan kang mertelakaken li sunati maring hadis kulna ngucap sapa kita wa atumi bapa zalika mengkono-mengkono kitab mubayyinan li sunnah kamaro aita kaya oleh ningali sapa sira ma annahu ing dalem sartane temen suni kelakuan iku lamani ora ana perkara kang nyegah iku maujud minhu saking kitab mubayyinan li sunnah lima krana perkara maro kang wis liwat apa ma wa minas sunnati lan iku saking sunnah fi'lun nabi utawi penggawene Kanjeng Nabi wa takriruhu lan katetepane Kanjeng Nabi fa ya juzu mongko wenang fil aso ing dalem kaula aso apa takhsis sunahsis bihi maklawan fi'lu lan takrir wa ilam yata'ata senajan ora dadi gampang apa takhsisuhuma nakhsis fi'lu lan takrir lintifai umumihi makrana dadi sepine umume fi'lu lan takrir kama kaya keterangan ulama kang wis den weruhi apa ma mimma saing perkara maro kang wis liwat apa ma wa zalika utawi mengkono-mengkono taksis bihima
Iku kayakula kaya yen to dawuh sapa Kanjeng Nabi. Al wisalu utawi nepung poso iku haramun haram ala kuli muslimin ing atase saben-saben wong muslim. Sumaya faluhu nuli agawe sapa Kanjeng Nabi ing wisol au yukiru utawa netepaken sapa Kanjeng Nabi man ing wong falahu kang agawe sapa man ing wisol. Wa kilan den aturaken layu khossosoni ora den taksis layu khossisoni ora naksis apa fi'lu lan takrir ora naksis apa fi'lu lan takrir balian sakhoni balik nyalini apa fi'lu lan takrir hukmal ami ing hukume am li anal asla krana temen suni asal iku tasawin nasi padane menungso fil hukmi ing dalam hukum. Kulna ngucap sapa kita at-taksisu utawi taksis iku aula luwih utama minanasi tinimbang nyalini lima krana perkara fihi kang tetep ing dalem ma min ikmali fihi kang tetep ing dalem taksis min ikmali dalil ini nyatane ngamalaken dalil loro wasawa unan iku padha uga akan utawi yen to ana iku matakrir ing dalam syaratane takrir apa adatun pengadatan bitar ki ba'dil ma'muri kelawan tinggal setengah perkara kang den perintah apa bihi al au bi fi'li ba'dil manhi utawa kelawan nglakoni setengah perkara kang den cegah apa anhu al amla utawa ora wal aslu utawi asal iku ka ghairi kaya liyane asal. Wal aslu utawi kitab asal ka ghairi halimadani liyane kitab asal iku ja'alahan dadiaken apa asal ing adat al mukhassisata ing perkara kang naksis in aqarra lamun netepaken biha kelawan adat sapa nabi Gusti Kanjeng Nabi awil ijma'u utawa ijma' ma'anal mukhassisa ing dalam sartane temen stune perkara kang naksis fil haqiqati ing dalam hakikate iku inama huwa mestine utawi mukhassis iku takriru katetepane Kanjeng Nabi au dalilul ijma'i utawa dalil ijma'. Waya juzulan wenang fil asoing dalam kaula aso apa taksi sukulin naksis saben-saben siji minal kitab bisa Al-Qur'an wa sunnah lan hadis bil kiasi kelawan kias al mustanadi kang den sendhiaken ila nasin maring nas khosin kang tertentu walau khabar wahidin senajan anane nas iku khabar wahid kata sisi ayat azaniyatu wazani koyok nasis ayat azaniyatu wazani asyamilati kang mengku lil amati maring kawula amat biqouli ta'ala nasis kelawan pengendikane Allah taala fa alaihina mongko iku ing atase ima nisfuma utawi separo perkara alal musonati ing atase pira-pira wadon kareksa minal adzabi nyatane siksa wa kisalan den padhaaken bil amati kelawan amat sapa al abdu kawula wakilan den aturaken laya juzu ora wenang apa zalika mengkono-mengkono taksi suku len bil kias mutlakon kelawan mutlak hadron krana ngedoi min takdimil kiasi saking dinginaken kias ala nasi ngerekaken ing atase nas ala dirupane nas huwa kang utawi aladzi ku asluhu asali kias fil jumlati ing dalem gemblengan. Wakilan den aturaken laya juzu ora wenang apa tasi suku len bil kias ingkang lamun ana apa kias iku khofiyan samar lidu fi krana apese kias wakilan den aturaken apa ghairu dzalika liyane mengkono-mengkono laya juzu ila akhirih kulna ngucap sapa kita ikmalu dalilaini utawi ngamalaken dalil loro iku aulalu utama min ilwa'i ahdahima tinimbang ngengguraken salah sijine dalil laini wal khilafu tai persulayan iku fil kias ing dalam kias adzoni kang bangsa penyono amal qati wanapun utawi kias kang bangsa mesti iku faya juzu mongko wenang apa ataksi sutasis bi kelawan qati qatan kelawan mesti wa bidalil khitabilan naksis kelawan dalil khitab ai mafhumul mukhalafati tegese mafhum mukhalafah kata sisi khabari Ibnu Majah koyok naksis khabari Ibnu Majah rupane alma utai banyu iku layu najisuhu ora najisaken ing ma apa syai'un suwi-wiji ilama angin perkara gola bakang lende apa ma ala rihihi ing atase ambune ma awatu mihi lan rasane ma walau nihilan wernane ma den tasis bimafhumi khabari kelawan mafhumi khabare Ibnu Majah rupane idza balagha ing dalem nalikane tumeka apa almau banyuku lataini ing rongkola lam yahmil mongko ora mengku apa ma al khobatha ing najis wakilan den aturaken layu khosisu ora nahsis apa dalilul khitab li ana dilalatul ami krana temen sune oleh nuduhaken am alama ing atase perkara dalakang nuduhaken alih ing atase ma apa al mafhum iku bil mantuki kelawan mantuk wa wa utai mantuk iku muqaddamun den dinginaken al mafhumi ngatasi mafhum wa ujibalan den jawab apa kil bi anal muqaddama kelawan temen stuhune perkara kang den dinginaken kelawan temen suhune perkara kang
den dinginaken alaihi ngatasi mafhum iku mantuk khosun kang khos lama ora perkara huwa kang utahi ma iku min afrodil ami saking pira-pira ijen-ijene am fal mafhum mongko utahi mafhum iku muqaddamun den dinginaken alaihi ngatasi ma li ana ikmala dalilaini krana temen suni ngamalaken dalil loro iku aula luwih utama min ilwa ya hadi mati nimbang ngangguraken salah sijine dalilaini waya juzulan nang apa takhsis takhsis bil fahwa kelawan fahwa ai mafhumil muwafaqati tegese mafhum muwafaqah wa in kulna senajan ngucap sapa kita adilalatu utawi nuduhaken alaihi ngatasi mafhum muwafaqah iku kiasiatun bangsa kias ka takhsisi khabari Abi Dawud kaya nakhsis khabari Abi Dawud wa ghairi lan liyane Abi Dawud rupane khabar layul wajidi utawi ngendi-ngendine wong kang sugih iku yuhillu iku yahillu ngalalaken apa layul wajid iku yahillu ngalalaken apa layul wajid irdahu ing keprawirane wajid wa uqubatahu lan tatrapane wajid ay habsahu tegese ngeker wajid bimafhumi den tasis kelawan mafhume hadis fala takul kelawan mafhume ayat fala takul mongko aja ngucap sapa sira lahuma maring walidain ufin ing pengucap Allah fayahrumu mongko haram apa habsuhuma ngeker walidaini lil walidi krana wong tuwa lil waladi krana utang anak lil waladi krana utang anak wa huwa utawi haram iku ma perkara nakal nukil kang den nukil apa ma anil mu'adzami saking agung-agunge sahabat wa sahaula nyaken ing manukila sapa An-Nawawi Imam Nawawi